Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitrina Anjing. Oke guys, kali ini aku arep ngemang-ngemangatin iki guys ya. Iki aku lagi beratus guys, beranggo sunscreen. Terus aku apa ya udaan sih guys. Pengen guys, videoan. Emang aku lagi pergi telepon Mas Wino guys. Dilih noneh arisan. Ya tak bayar nih. Memang Mbak Amah ning pasar iki guys. Wes enggak ini. Aku nandi dan guys. Jolali ini guys. Bukan. Siap kabeh guys, mak tak terima wis blonjo kacang apa-apa wis kabeh guys. Kayak bahan kayak ning ngarepan guys. Ini aku pakai lipstiknya pink flash ya guys ya. Tak campur ki soalnya aku ki tuku warnanya cempeh guys. Ini guys cocok nah aku soalnya aku hirang guys kasih bodinan guys ya video bodinan guys. Bodinan sih kalau nggak ngatem ini ya guys ya. Tapi udah belang guys, aku wis embodian guys, wis tuku embodi soalnya ki pas di foto Mbak Lipa walah guys tanganku belangnya nemen terus dinyek mbak aku guys, mbakku ning kono kae terus ya Allah trigger ya kok neng anu ngonone Mbak Lipa ki terus aku tuku embodi guys, biasanya aku gak embodinan guys ya aku tak ngene mak ngatemin dhisik guys. Dadah kap guys lek ngatemin ndi lek hati sepi. Oh yo man kene yo lek yo. Kok iso tak golek ning kene. Iki guys, HP dinggo. Nganu lek. Nah, kuwi. Duh, ndak terus ndi? Nek tangan. Oh, ndak mbek kira apa? Wedok iya. Lah emang ora dikandani. Bingung. Walah, ngono ki nek ngonone kiwa tengen aku gak mudeng lek. Piye perasaane sebetulnya wis lahir? Seneng nih. Lah ya seneng ae lek ya. Yuk sampean apa iso apa ora kok? Mbah. Walah gak iso. Ndapake pun nang ndi? Oh, rumah sakit. Heeh. Iya. Assalamualaikum. Duh, gak ada sendal ya? Gak ada sendal ya? Dah kok iso teles ki? Ki? Lu banjir. Hei. Apa banyu apa? Boleh. Mangan bediti. Bediti lho. Iki mendarat gone Lipa. Lipa nglairno sing malih anake kono kuwi cowok. Jarene ana cewek. ceweke bedhe Cewek bedekane tok le. Ora. tapi Lipa rahasia ya dari Iya sing laki aku tok. bedhe Mbak. Kok ambek apa sego kae nek. Iku jago nek. Lah yo. Tapi ora nek
Iki lho Ti, maaf nek ning kene lho wae merah kaprah lho Ti, ya Allah Ti. Lah emang nek kono apa ora mangan? Rene rono rene rasa. Iya nek ning kene teko ndi kok ya boleh ya. Wow alah. Oh nae ning. Heeh. Mbak apa es gebras ya? Mah. Lah mbak apa? Mbak tuh kan berdiri Mbak. Mbak yang wis kok lah sarapan aku. Sarapan sih Lek. Ya suka jamu enggak? Mah enak sego ngono kuwi kok. Ambek bedidi. Niku kan pesenane yang jeruk mangke kula pendhetke malih. Kakek cilik mo. Apalagi Pon niku mawon. Guys, iki aku wis kon tuku iki, guys. Kayak ambek lombok karo di minyak, guys. Oke, gadang, Lek. Beli-beli. Ngali. Begini iki mesti enak beli-beli guys ngene iki. Kas jajal, Lek. Wah. Yes, jajal. Kak. Wis klopone iki dadi aku ning jaluk santen, jaluk santen. Piye, Mbak? Wis ditukokne jek pure. Buku lho apa? agak kita Ada omongan, bisa dadi ngomongan, tak apa ngomongan. Jual dari masa pada tidak iso kak perempuan yo Mbak. Lah aku ora mau tak petah dhewe. Jawa Timur iki ngene iki. Yo lah kan nek Jawa Timur. Cara sing kantino tak pecah tak pengorno lah marang. Ndep iki jone ngeloloni. Iya lah aku ngeloloni tak tukokno. Sama banget. Anu penting, anu bakal tak sebenarnya. Iya, nang Aku bergurih. Maksudnya gak kayak putih. Bukai. apa lah? Gua tak makan buang kok. Oh, iya, Bang. Osreng gitu, guys. Oh enggak. Kurang nih. Aku lah Mbak yo. Bukai. Apa nanti deh? Antara yang bisa kena masak tak jemput kok orang pakai. Tak jemput Tapi aku sering tau ya gratis sih ngono kuwi. kowe yo. Ya Allah, Bocah iki apik. Iki kok dhewe kok ditubruk. Ditubruk bok sapi. Bakal sapi. Bok supir bok sapi paket. Sapi masak. Ndak buka. Aduh. Wes menyerahkan diri langsungan kae, tapi ora langsung. Lah, ngirim paket sik teko Kediri, langgek dekne menyerahkan diri yo guys yo. Yo bener aku nek gak ngono sik pakete engko diarep. Iya tapi aslinya harusnya kan nganu Harusnya lah kantor yo. polisi sik, Ya kudu. harusnya padahal edak lho lek yo. Jane ning kantor polisi gak apa-apa terusan kuwi di anu kono sik terus. Walah lah yo. Aku duwe ya sithik kok mantep ora. Tak mangan aku dingin. Oh, tinggo mangan perayaan wis mati. Tuh enggak. Buntelan. Aku kok pengen ngicipi masakane lek Yasmin iki tok. Lek Yasmin, jajal iki lah Mbak aku nek mau yo mangan ndek apa? Ambek uyah. Soale aku ndek sambel dadak lali lek tak gawe tobas iku. Tak ngicipi masak minem apa-apa mak tak icipani karena. Jo bareng kan kok yo. Bareng sarapan ngono. Guys nih lo gimana? Osreng. Kulit Mbak. Kalau aku tuh kena gitu. Enggak perlu berarti. Gua kotak lah. Berusak lah. Ini tadi gimana? Hah? Guys. Iya. 11.000.
Nah, Le. Kamu enggak loh ya, ini kae kok. Kamu ya. Satu lempah dia. Lah yan, maam yan, yang kini yan, pokoknya makmur yan. Ojo kuatir pokoknya yan. Ngomong gak apa-apa. Lah yo. Aku pengen beli satu lempahnya di lego nih. Ke arah ini. Kita kasih kono. Guys, matang kabul. Lali serius, kayak hah? Piye? Lali sampai lu. Gak lali. Kau channel guys. Mati enggak? Tak kan.